milik darbeking Prabu Duryudana. Kaping kali kula boten badhe dakah-dakah kepingin jumeneng nata negari Ngastina babar pisan boten. Kula sampun gadah kamukten piyambak. Kersanipun kamukten kula alit waton menika nentremaken gesang kula inggih menika ingkang kedah kula lenggahi selaminipun. Inggih menika ing karaton Deder Penyu. Kaping tiganipun Bapak Penemban kepengin sanget kula tumuli badhe nyaosaken negari Ngastina sawetahipun dumugi sak jajahanipun dumateng astanipun para Pandhawa negari Ngamarta. Margi kula ngertos kedah Pandhawa ingkang nguwaosi negari Ngastina krana menika tilaranipun sawargi kengramanipun. Inggih menika sinuwun Prabu Pandhu Suwargi. Bapak Penemban menawi ngantos menika Ngastina boten ingkang dipun caosaken dhateng Pandhawa. Panginten ing kathah dipun kinten menawi kula badhe milik kamukten negari Ngastina. Ingkang mriku Bapak Penemban kula nyuwun pamrayogi kados pundi kelampahanipun Ngastina saged tinampi dening para Pandhawa. Awit kula ngurmaosi menawi kula dereng tepang kaliyan Pandhawa. Menawi kula ingkang ngaturaken mangke mindak nuwuhaken raos kasujanan ingkang kirang prayogi. Syukur badhe Bapak Penemban ingkang kepareng maring dhateng para Pandhawa negari Ngastina menika. Lole sama ora tetut ning dumpul wana dadi alas-alas dadi wana njebek welah. Welah. Pragantil buntut kisah dengan lengono mripat yen dipandeng ora kuat. Dugrahek. Anak Prabu Bandung Nagasewu iki kados pundi Bapak? Kados menapa bing manah kula dene kula sampun tampi dawuh paduka. Lair patos paduka mboten badhe milik negari Ngastina. Wah, menika mulya sanget penggalian paduka. Luhur sanget bebudanipun paduka ingkang sinuwun. Namung mugi kawuningan sinuwun. Kula mboten menapa-menapa anggen kula badhe maringaken dhumateng anak-anak kula Pandhawa. Kula sagah kemawon. Hanamung menawi ngantos mangke kula ingkang ngaturaken negari Ngastina dhumateng para Pandhawa, mongko kepireng anak Prabu Duryudana sakadang. Waduh, nggih. Kados menapa hawaning nami kula, nggih. Kados menapa aseming para Kurawa dhumateng pun Bapak Sukalima dipun wastani kula menika tiyang boten ngertos dhateng kesaenan. Mongko persajan kewala sinuwun. Nalika sang nata tasih jumeneng nata negari Ngastina. Kula rumaos gesang wonten saandhap pengayomanipun anak Prabu Duryudana. Mila menawi saged sampun ngantos kula nggih nggih. Ingkang dipun dawuhi ngunduraken Ngastina dhumateng astaning para Pandhawa. Oh iya. Menawi mekaten lajeng sinten prayoginipun Bapa ingkang kedah maringaken negari Ngastina dhumateng astaning Pandhawa. Menawi paduka ndhahar atur kula nggih. Uwang suling Ngastina dhumateng Pandhawa menika mugi kapasrahna kewala dhumateng kadang ordanipun Pandhawa ingkang jumeneng nata wonten negari Ndwarawati. Inggih menika sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Awit nalindra Ndwarawati menika sampun caketan sanget kalian para Pandhawa bebasan kereta jaran sakusenipun. Kanthi lumantar astaning sinuwun Ndwarawati, ing mriku mboten badhe nuwuhaken raos sujana menapa-menapa sinuwun. Menika pamrayogi kula. Lah ing mangka kula dereng tepang kalian nalindra Ndwarawati. Lah menika dipun aturi rawuh mriki kemawon. Katimbalan sowan dhateng negari Ngastina kewala. Menawi sampun dumugi ngriki ing mangke lajeng kula ingkang nepangaken. Awit menawi paduka rawuh mriku piyambak dipun kinten padhe badhe nglar jajan. Mekaten inggih. Walah dalah. Kula manah kok nggih langkung prayogi sabdanipun Bapak Durna. Mila sang menika nggih sinuwun. Bareng paduka ingkang lutusan dhumateng negari Ndwarawati. Hambayong sinuwun Prabu Kresna rawuh dhumateng negari Ngastina dinten menika ugi. Long-longing driya mangu
mangun kong kanduan rimang leleno tanpa kanen leleno tanpa kanen yen tantusa mengko sangyah utama mangkono Srinalendra wusnya wilatal apa penemban tetelo paduka pengawak Basanta Sewu ingkang dumugi nikaring sedaya ketitik saged majaraken manah kula. Kula Bayu Bajra nuwun wonten dawuh. Dewa Jamilji putra paduka kula pun Bayu Bajra. Aja dikangelan sira ingsun utus lumawata menyang Praja Ndrawati. Ingkang pisan tepungna jeneng ingsun lan sira kula dhewe ana ngarsaning Sinuwun Prabu Bathara Kresna. Kaping pindhone Sinuwun Prabu Bathara Kresna aturana rawuh menyang negara Ngastina. Kang wigati bakal ndak seraya supaya ngaturake Praja Ngastina bali marang astaning para Pandhawa. Yawadene yen pancen Sinuwun Ndrawati ngersake aku kudu sowan. Aku ora bakal kapotan sowan nyang Praja Ndrawati. Waton wis ana dawuh saka Sinuwun Ndrawati. Kawula nuwun inggih. Benjang napa pidalipun putra paduka. Ora kita ngesambung obor celok lintang ana dalan tumuli budal dina iki. Terwaca timbalan paduka Dewa Jikepareng kula nyuwun pangestu hamayung neges angkula lan lampah kula dumugi negari Ndrawati. Ya lho ingsun tak pepakaling kare. Duka-duka digawa, ngati-ati aja nganti keri. Kawula nuwun. Anak Prabu Paduka mboten nical kagungan putra putu kula Raden Bayu Bajra. Sregep makartinipun mboten gadah raos sungkan. Mboten gadah raos kesel. Petitik saking berakipun lumampah. Kacehna bilih menika putra Paduka pantes Sinutarsana. Nggih. Dipun pangestu niki mawon bapa mugi tansah dipun kiyatna saliranipun awit piyambakipun menika nembe sakit. Oh. Nggih. Layak to layak. Mau bali nyang Ngastina mampir ping 4. Nggih. Namung adat ingkang sampun nggih. Lare menika sok keras budi kurang titi, kaladuk wani kirang dedugi. Inggih. Lakadam katen. Monggo Ndrawati menika gawat. Sampun to ingkang dipun bandani Sembrono. Dipun bandani ngatos-atos menika kala masane wis malah nyenggol menapa-menapa. Inggih. Saking pengatos-atosipun malah nyenggol.
Inggih. Mboten wonten kok gading mboten retak menawa mboten wonten. Ha inggih lah karo mekaten. Nggih menika leres. Menika tandha menawi gesang saestu. Inggih. Lajeng mrayogipun kados pundi? Laudam menika kula nggadahi pamrayogi. Dipun mewat-awati kiwala lampahipun Kang Putra Kala wau. Patih Nagabandha kawula nuwun wonten dawuh. Aja mok tegake budhaling keponakamu. Mara tumlinggal budhalo memanuk ana marang lakuning putraning Sun Bayi Bajra. Kawula nuwun inggih dhateng sedika ngestukaken dawuh. Terwaca timbalan paduka Gusti keparing paduka kula nyuwun pamit saha nyuwun tampahing pangestu. Yo. Ora lewat lelungsen tak bebakali. Lan ingsun menangake nganti wadya sawetara. Kawula nuwun inggih. Lajeng benjang menapa anggen paduka paring pangapunten dumateng anak Prabu Duryudana sak kurawanipun pisan nggih. Bapak penemban sampun daya-daya. Kula boten badhe wentala. Damel sikara kaliyan Prabu Duryudana sakadang nanging kersanipun lerem penggalihipun rumiyin. Nadyan ketingal mapan wonten pagunjaran niku semanten anggen kula mikir tan perbeda menawi kula piyambak ingkang anyalirani liripun perkawis daharan mboten kula bedaken menawi kula dahar. Perkawis anggenipun mapan sare inggih kula papanaken sare ingkang prayogi. Yen namung bentenipun kula saged medal saking praja. Prabu Duryudana dereng saged medal saking negari. Oh inggih, inggih. Menapa kepareng menawi kula badhe tuwi kalian anak Prabu Duryudana sakadang? Oh inggih. Kula semanggaaken. Sampun. Menapa kersanipun kula semanggaaken Bapak Durna. Oh inggih matur nuwun. Benjang menawi sampun enget Purwadaksina Prabu Duryudana. Sampun purun ngewahi dhateng tumindakipun, tetep badhe kula wedalaken saking pakunjaran. Waton menawi sampun medal saged salaras kalian gesang ingkang kedahan jiwa dhateng Pandhawa gangsal menika. Oh inggih. Mangke kula ingkang badhe maringi santi aji dumateng para anak-anak kula Kurawa. Nggih, kula semanggaaken Panemban. Pangestu paduka ing tansah kula suwun. Oh inggih. Toya mili pangestu kula nggih. Tetep kula bingah paduka gadah jiwa luhur kawula nun. Badhe kawula nun sinambi bubarna wadya kang penuh gantung simpo. Ingsun tuli bakal kondurang raton munggah menyang pasemutan suci kawula nuwun inggih. Bapak Penemban sawetawis monggo kula dherekaken manjing dhateng kedaton. Oh inggih monggo nggih. Bibar mlebet kedaton lajeng mangke kula badhe tuwi dhateng para anak-anak kula Kurawa inggih. Iki gatosipun menapa kondur kedaton nggih. Sawetawis tebih jengkanipun bapa saking pertapan kala ora dereng dahar. Dereng. Menapa pekaramanipun bapa badhe kula cawisaken wonten ing sasana Gandrawina. Oh nggih. Matur sembah nuwun. Kula menika gampil kok tedan kula kok nggih. Namung ngotek. Kalian ketan cemeng. Kaya kutut. Nggih, mangke badhe kula cawisaken monggo mlebet kedaton. Piyak ngarsa tangkep sambir wadya kang sami ngurmati jengkaring sang katong tumapaking padha datan alisir saking ugering wewaton.
ing kono to wau. Sang Nata sampun kundur ngdaton tindak nyolengkeh-lengkeh lir singa lupa. Lembian mereka simpiria gajah nguling satindak mandhek sapecak tumulahing cipta mungenget ingkang kadhawuhaken ing pasiwakan. Nalika semono Sang Nata nganti dhateng Begawan Durna manjing jero kedaton. Sinigek ingkang lemat nang Kang Kinocap. Ing mangke datan kadinging wonten lebeting Mayang Arumandara kini ketingal pinarak wonten ing sangajenging kori parasdya. Asmane kaya tansah ngrangu dhateng lelampan negari Ngastina. Anenggih ingkang ana jeroning Kedaton Ngastina. Menika Prameswari Ngastina garwaning Prabu Duryudana. Putri saking tlatah Madras.
Inggih saking nagari Mandara Kahatmajaning Prabu Salya ing ngasesilih Sang Ratu Banuwati. Ya Dewi Banawati, ya Dewi Tanuwati. Milawasta Dewi Banuwati, Banawati Tanuwati ingkang mengkuwerdi cahyane Sang Dewi Candra Pindasara ting toya. Wanodya endahing warna turta karengga busana iling-iling atmajaning ratu kagarwa ing Nalendra mila kasop kaunang-unang dadya panjanging kekidung. Katingal galak ulat raga karana. Demes wicarane. Bombrong katengel mancorong yen besengut limbuh patut. Dasar salira jenarambeng lekeris mestaka jenga maesan. Arek maca mengembang bakon tetep atap lir tinata. Ati-ati sinomnya micis panjerah palarapaning nyela cendani. Karna dengan jamur kuping pilingan hanapak palus sogoan kaya tinatut idep itu mengeng tawang. Imbo nanggas pisan kasambungan bayu kaya pinulas. Netra mblalak bawang sebungkul pangarasan ramping wangi nyangkal putung pepasulir pinatut grana ngrungi latinya manggis karengat. Waja petak rintip lir tirta tumetes jonggos jengang ngelung gadung dodo wijang pamidangan yang rajin mas. Pambayon hangin nyudento bebayu katon ngarancang ngastaning griwa gading dari jini mucuk tanjung. Lambung hanawan kemit cetik mungal pocong selir pinatut pupu hamokang gangsir. Jajeng kuler cupu manik garis lurus turut emerit kimpol kialang kemanak kencet lenggang moyo-moyo tungkak bunder lir jinongko. Telapakan ngamparan gading dari jitur di jempol kaya sirah sarpo yen mesem pait madupin nastiko. Lamun citondur basan kurang condro luwih warna ora montor-montor titah panyayah widodari ngejawantah. Ananging ing mangke Sang Dewi Pesmoni kaya dene basanta kataling himo. Karana mrihatosaken dhateng lampanipun ingkang ngraka ingkang kinunjara dening Prabu Bandung Nagasewu. Sanadyan to ageng pangapuraning Sang Prabu Bandung Nagasewu dhateng Sang Ratu. Mila datan kinunjara nanging panggalihing Sang Ratu amung ngenget dhateng kesaenaning Prabu Duryudana. Parandene kaya dene mina kang kecemplunging nguyekti datan bisa ebah. Amung ana dhateng sakarsaning Sang Prabu Bandung Nagasewu. Parandene nalika semana Sang Prabu amung tansah ngreksa dhateng kayuwananing Sang Ratu Banawati. Yekti datan kepareng nggarwa dhateng Sang Ratu. Agengipun tan kepareng makempal sari monten madyaning kanthi gading. Sawetawis lenggah Sang Ratu katingal kunduripun Sang Prabu sigra Sang Ratu mangayi bagya dhateng kunduring Sang Nata. Langening kalang nyewana yulara bangga muncara tinon derek kekonang suri sorotipan padang kasolan pajak